Maju, maju, maju. Eh? Rodo maju. Wes kono wae. Kemajon. Hop. Nek maju-maju ki malah ora ketok. Lah jare kon maju Kang Gareng ki aku yo maju. Lah iya sing jenenge maju ki sithik. Majune sithik. Lah kowe mau ki mlayu ngono kuwi jenenge. Nah, ngono sithik. Ngaturke salam. Ya. Salam. Salam. Cah ki nek ora jajere salam aku manut kowe lho, Gong. Salam kene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kagem para tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten pendhapi. Wong sak mele kabeh kompak nyawuri salam meneng wae kuwi jane mudeng ora to? Ayo mudeng. Lah kok gak nyawuri? Lho apa, Mas? Wong jenenge wong untuk salam kuwi wajibe diwangsuli. Nek assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kuwi wangsulane waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi tak nek sing wajib. Nek aku ora wajib kok. Piye to? Wong ucap salam pisunah sing jawab kuwi wajib. Dadi nek ana wong salam kudu dijawab. Diwangsuli. Aku gak ingin jawab salam di seneni. Kok jawab salam di seneni piye to, Reng? Kowe ora tau ngrungokke pengajian. Jumatan ning masjid. Ya ta? Sakwise atahiyat akhir. Nah, imame lak terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak wangsuli waalaikumsalam. Aku ngono. Ora itu. Apa ngono kok wajib? Kuwi rukune wong salat. Rukune wong salat iki nek bar tahiyat akhir yo salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makmume yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melu. Oh. Ora entuk jawab ngrembug bab salat ki mau. Aku gak ingin nek ngongkon wong salat iku kudune rak yo entuk to. Entuk nek wong ngongkon salat iki gak lek iki ndang salat tok kowe sok ben iki bakale bakal nata praja iki dadi wong sing jujur wong sing pinter entuk pahala oke aku dune ngono nah aku ora besok aku yo seneni neh kok lho piye to salat kok diseneni iki lho akon wong salat kok seneni kuwi bapake ora tau ngerti tatanane agama kowe ana wong salat tak kongkon jikuke sandalku wis jane ngakon wong salat kuwi nek wis krungu adzan Allahu akbar Allahu akbar nah nek kuwi jenenge lendang nang masjid cukup wudu terus nang masjid kuwi jenenge ora ngongkon wong salat ngajak wong salat beda mula tembung kuwi kudu ati-ati apa meneh wong Jawa kleru sithik beda ya beda padha aku mau ya ngono piye arek salat nang masjid kuwi wedi gak sida salat aku. Sebabe? Enek tulisane kok. Tulisane apa? Yang bawa HP tolong dimatikan. Bali aku ra sida salat timbangane aku dipateni. Oh, enek iki pekoke nemen nek iki. Lagi iki panjen sak iki. Tegese iki ngene lho, Truk. Piye-piye? Usum wong pekok iki. Jumatan sing jenenge salat apa-apa kuwi yang membawa HP harap dimatikan iki sing dimatikan ki HP-ne dudu kowe. Tulisane ora enek kowe, ora enek HP-ne. Tulisane yang bawa HP dimatikan. Tegese yang bawa ya. Ya sing nggawa HP dimatikan dipateni, aku timbangane arep ngene terus mati, aku mlayu balik. Bener kowe, bener. Nah, ora sida salat. Bener, timbangane kok ora sida bali mlayu to? Mlayu. Tabrak truk ya malah mudar kowe yo balik. Wong kok ya ngono pikirane iki kok sing ora kowe mau tekone kok telat ki ngopo? Lah ya iki ngene iki lho sing marah iki. Wong ki nek urip ki ora gelem ompak ya kaya aku ki mau. Lha koncone iki wis do teko. Gawe esuk rumangsa. Do latihan. Lah rumangsa kuwi omahku ki ming weru kono ki lah ya kowe wah aku tak jujuk rene wis cedhak. Lah sebabe telat. Takon-takon ki angel.
Nek ngono ki pikirku ya wis teko kono kuwi. Heeh, tekan dalanan kuwi. Wong nganggo klambi batik. Heeh. Berarti wabang ae genah wis genah bani iki genah ki arep ning joglo tumiyana nonton wayang. Terus takoni. Mbok takoni. Tak takoni. Mas, preso pirsa joglo tumiyana? Jawaban iki piye? Ora. Wong e kuwi mau. Wong e jawab ora. Oh, berarti ora ngerti lah kok nganggo klambi batik aku ya ngono. Terus? Lah terus aku ya tak takoni meneh. Sing mengke dalu ajeng wayang wong saking ngerer ini kuwi lho. Heeh. Ora. Jawab e iki ora meneh. Kok padha? Kok ora meneh aku ya ngono. Nah, terus sing mare takoni meneh. Heeh. Sing anu niku lho Pak, sing napa niku sing piyayine? Heeh. Piyayine niku ndek peternakan anu sapi niku lho. Hmm. Ora. Oh, lah terus aku terus diundang tukang parkir. Nah, mas-mas nang mriki. Nah. Nuwun sewu wong niku pancen rada rapati genep. Sing mbok takoni kuwi. Jebul wong edan. Lah kok wong edan kok ya klambine kok ya apik. Lah terus isone tekan kene. Aku ya terus dikandani karo tukang parkir. Tukang parkir niku mang lurus ngaler bablas, mengke nah. Dilendaran kon omah joglo gawe dene sak dunia nomor 1 nggih ming niku. Oh. Aku ya terus bablas wae. Nah, tekan kene. Tekan kene. Lah sing lah terus iki modokan piye? Piye? Kowe yo ngerti ora? Apa? Wong sing ngaku klambi batik abang to? Ora. Kowe aku mau ki ngerti, no ora nganggo klambi batik abang. Hmm. Loh, kowe iki ngerti ora sing ngaku klambi batik abang iki ngerti ora? Ngerti no ora nganggo klambi batik abang. Lah terus? Batike ireng. Oh, tegese ora ngerti. Oh. Ora ngerti ora? Ora. Oh, berarti ledan tambah loro iki kan. Lho kok iso? Lah kowe kene ya ora rada edane tapi tambah loro ledan. Nek sing edan ora trima loro. Lah kok iso? Lah ngerti enek wong edan kok kowe melok jagongan karo wong edan. Cek. Aku ki tak takoni kok. Ngene lho carane. Mergane kene lho. Piye? Wong edan kae mau. Ha-ha. Tak takoni ki wangsulane mung ora. Oh. Dadi nek wangsulan ora edan. Oh. Lagi mau bareng teko tekan kene. Telat ah. Telat aku. Mobilmu mbok parkir ngendi? Nang mburi kono. Oh, bojomu melu? Ora. Aku ya edan wae. Dadi iki mau ki tembunge sing nyauri ora edan. Bu, Pak, beto arton apa mboten? Beto apa mboten? Nyuwun. Terus ngantung. Lah berarti kene iki sehat kabeh. Lho, mega jelek jenenge. Jawabe mboten. Jawabe iki ngunine ora kok mboten. Ing luar biasa pada malam ini kita patut bersyukur kita difasilitasi oleh Bapak Tumiyono. Insinyur Tumiyono MBA matur nuwun. Tur yang luar biasa lagi. Biasanya Pak Tumiyono iki mesti nek eneng pertunjukan iki mesti jumeneng terus maringi padhato kali warga. Gandeng ngerti tontonan sing luar biasa apa kaya ngene iki, engko ndak ngurangi kekhidmatan penonton, beliau rela untuk tetap duduk melihat kita semua. Amin. Mergo iki sing rawuh iki yo masyarakat, pejabat, dalang. Iya mulane komplit ya reng ya. Komplit. Enek garangan mangan tahu. Tegese kabeh warga Ngerangan kabeh wae I love you. Ah, ya. Nek mung ngono aku ya iso. Apa, Reng? Ki mau ana garangan mangan tahu. Ah, nek aku beda. Beda apa? Tuku panganan tahu bakso. Oh. Terus. Ayo terus dipangan. Parikane ki mau lho. Parikan. Enek garangan mangan tahu warga ngerangan oh kabeh I love you mari an your contone lagi mau kena ono garangan mangan tahu warga ngerangan I love you. Oh mulane aku tuku tahu montek diborong karo garangan ki moto garangane gak sanduding aku lah sing muni garangan kowe lho neng aku duduk garangan yo reng. Lah apa? Nek aku garangan, dadi masih garangan apa? Luwak. Ya wis, keluarga luwak, garangan. Ngene wis tau. Aturke selamat datang. Oh iya. Terus gandeng RRI kuwi tempat informasi.
harus menyampaikan informasi yang up to date, tidak hoax. Jadi nek ngewehi informasi kudu cetha, kudu memberi informasi yang jelas. Nek umpamane informasi itu akeh maceme. Ono berita olahraga, berita olahraga, ono berita pariwisata, ono berita pengusaha UMKM, ono olahraga, podo karo penyuluhan, ono penyuluhan atau sosialisasi. Komplit. Aku bagian kuyuan. Bagian apa? Sosialisasi. Wah, ono. Bagian gon anak-anak. Oh, gon anak-anak aku, nak aku pilih dadi usaha mikro aku. Apa kuy? Tukang tambal ban. Oh ya ya ya. Kowe kabeh duwe usaha. Kowe yo duwe usaha len pabrik. Pabrik apa? Tape. Kowe ora pabrik. Apa? Tape iki home industry. Yo, industri, bumi, pabrik. Tape. Do meneng aku tak nyuluh sik. Iki dadi iki penyuluhan. Penyuluhan. Kabeh ngeneke penyuluhan. Ha iya. Ha iya kok pusat informasi kok. Bapak Ibu, menawi sampun kagungan putra ingkang sampun omah-omah. Adat saben lah ingkang dipun serantos, yang ditunggu adalah anak putu. Nah, nanti kalau anaknya itu sudah halim, hamil halim, ini lagi hamil, hamil, ngandut, boso Prancis sih meteng. Oh ya, kalau sudah meteng, 9 bulan 30 hari pakaian kuwi genep 10 sasi yo 9 bulan kok 30 hari yo kok bocah bayi tukul brengose wingko wisan kowe iki kok do crigis ki ngopo informasine iki lek akurat jelas ngono lah nek wong meteng ora ndang lair-lair apa yo kudu dibatesi ha yo dak kowe arengin kok gedang 9 bulan 3 menit harus dibawa ke puskesmas. Nanti setelah sampai di puskesmas diperiksa, sak sampunipun dipun periksa lajeng dipun jukil. Niku nek wonten lajeng nambalke ban niku, mungkin nek pun dugi ngene parasi tukang tambal ban niku ban standar di standarke pitik, bane dijukil. Sak sanipun dipun jukil ban didalaken lajeng dipun ketok-ketok. Pohong ini ku dibedot terus diketok-ketok dionceki sak sampun dionceki dikumbah resik lajeng dipun suntik mergo nek mboten ndang lahir nek mboten disuntik pacu mesake mboke lahir brokel lahir lanang wek diresiki didusi tak sampunipun didusi dianduki garing lajeng dipun graji. Kan niku mungkin pun medar atau digraji nika kersane mabrut ngoten nika terus tempel lem kersane kelet. Nah, sak sampunipun mungkin diparingi lem lajeng dipondang. Pohong sampun dionceki dikumbah nika dipondang kersane setengah mateng menawi sampun setengah mateng mengke langsung dipun katoki. Dinggone katok. Mengke ndak kademen. Bocah mboten dikathoki utawa dipopoki masuk angin sing repot bae. Nah, mengke nek pun bar dipopoki dinggone grita lan sak piturutipun lajeng dipun pres, dipres diobong. Diobong kersane umup ngoten nika, soki banyu nipun umup ngoten nika genah pun mateng. Ban niku pun mateng, sak sampunipun mateng up lajeng dipun rageni. Sak sampun pohong singko sampun setengah mateng dientas dipun rageni. Nah, sak sampunipun dipun rageni lajeng dipun digoni sepatu. Bocah digoni sepatu, sepatune sing atos dhewe terus diajari kon nendangi petruk kalih Bagong. Nesu wong ora nesu elek kok nesu. Lho. Kowe iki rasa mbok elek-elekno wis elek. Wong bocah kok arep diketok-ketok, dijugil.
sosialisasi dhewe-dhewe lho. Mulih mau jare RRQ tempat layanan usaha, layanan informasi. Lah yo ning rak gentenan. Lah iki mah yo gentenan bar kowe terus aku terus Petruk ngono kok. Urut lho. Tegese gentenan ki aku engko nek wis rampung lagi kowe. Lah nek wis rampung kowe terus mulih biasane aku karo sapa? Oh iya ya. Bareng sapa engko? Ayo karo apa yo ge Pak Tumiyono njur kon gareng. Ayo ora patut. Yo aja. Kono ki patut iki mbayari kok ming. Leres ki Ndara. Nggih. Gusti Benowo. Ya sing dalu Gusti Mbah Gusti Benowo rawuh. Ora rawuh. Wah penggemar kok. Pak. Ki Tengkleng rawuh. Wah, luar biasa. Ki sesuk yo melu wayangan anu. Lah nek Ki Tengkleng iki dadi apa-apa patut. Petruk. Petruk. Wah kuwi wong wayang sak kotak kowe patut kok. Sengkuni. Aja nek kok mung dadi wayang ngedol wayang kowe kulino kok. Oh iya ora. Iki jenenge buka wayang. Dalan kok. Ngedol digawe wayangan kuwi lho. Dadi kan wayangane didol laris payu wayangan. Tanggapan. Tanggapan. Iya. Gope rame. Ngono. Mula dadi wong kuwi kudu sinau sing pinter. Ngono. Aja kalah karo kewan. Kedap tasmaku nyawat selendang biru gelungan mimet dong matang tasi angin kagem kepaya umur nape kate solai sempit kata lecawe bingung masuk aku kate cete pae iki kur kur kene wae lho piye awake dhewe no hanye lae janji selendang biru ya selendang biru sapa anake sapa nek nangis melok nembang kok yo joget kok yo jenenge generasi penerus ki yo melu ngono kuwi seneng budaya lho selendang biru ha mong enake janji ora tekan ora tekan batin setiamu iki sing kur iki kur aja nganti blero blero keplak tenan cepak tenanan tenanan jojo ngengesan selendang biru aja bliru aku ora wis muni to aku ora bliru ya coba coba selendang biru selendang biru kowe coba selendang biru bener ayo kowe selendang biru lho ayo slereng kok ya ayo pisan kas selendang biru sapa ki mo sapa ki mo sapa Bagong iki lho Bagong mesti ayo kowe kan kowe kowe mesti ora coba oh suaraku wis tak uji kok rumahsan iki coba selendang biru bener iki kok gak kowe tro selendang ora iso aku wonge mudeng laras kok coba selendang biru oh ya bener iki lha sapa mau pisan gas aku lantip kok lele rada kene kowe rada maju aku ben weruh selendang biru konangan nih saiki wes ora sampe lu le aku ora melu kok melu sapa yo melu Pak Tumiyono kok tatapanlah janjimu selendang biru kapan ya awake dhewe iki iso nang kene meneh ngono. Lho, gampang. Piye? Rutin. Eh? Rutin sesasi ping 4.
Kowe pengen nang kene to? Iya. Alah gampang iki Pak Tumiono iki buka tukang sapu. Lagi kon gawe sapu ngono apa piye? Ora, kowe engko kok nyaponi lapangan kuwi. Nek cerita aku ora ngono. Lah piye? Pak Tumiono ki saking senenge ning Bagong. Heeh. Kok Bagong ki ora entuk mulih. Oh. Dikersake Pak Tumiono. Alhamdulillah. Nek kok ya kowe ora ngomong ket mau ngono ora kowe lagi diomongi mau nurung sempat omong kowe. Terus, terus. Lah, engko digawe entuk mulih dikersake Pak Tumiono. Nah, godolanan putrane. Kok ya saking senenge tresnani ning Bagong. Yo, Kendoro wis tindak rene. Endi? Penjong bang trate. Ha genake tok. Mirem-mirem tetep ben kawu. Niku karo bapak. Ha iya. Gak makan darah. Iki ngapa tak gom? Jeneng kuki. Jeneng kuki Bagong. Prayitno. Sentot. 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 Titiyoni kondoyono iki ngopo do meneng Begegak-gegak-gegak sak ndulita mel-mel. Eh kula sak anak-anak niki mangjak tebih saking pertapan Deder Penyu. Eh liripun ngupadi napa to, Den? Hiss. Rambutmu ki lho nyocok irung. Oh. Dadi loro kowe kok ora rukun iki lho. Iki lho. Kang aku ki jane ya wis meneng. Rodaran. Rodaran. Nah, kowe kana. Kana? Agung kana. Kek mau jeribet wae iki. Bapak kana? Eh, ngopo to, Les? Ayo manut. Saiki iki zamane anak manut karo wong tuwa dibalik. Wong tuwa manut karo anak. Rene iki dikon ngopo iki? Ben rambuté ora nyampluk-nyampluk. Terus? Ayo wis gek matur. Lah sing aku mature karo cagak ngono to, Le. Ya karo mungkin nang kene. Ora sopan to, Le. Sing sing prayoga ki ya nyang kene. Sing kepenak ki ning bapak kok. Eh, tancepe Semar ki abene ana kene to, Le. Aja mbok pindah-pindah. Mergone katoke sesak. Ya sesak-sesak lah ra wis wis dijak ngasuh karo Ndara mesti ya nang ngarung. Matur, Pak. Semar. Eh, kula Ndara. Anakmu kok do cerewet to kakang begi wis tuwa kok ya saya rembes kakang kakang Semar bah iki mau demit saka ngendi kowe nderekno aku wis pirang-pirang taun kok ramaleh rambut ke disik tekane saiki kok putih to kakang Semar ah inggih pancen ngeten iki cak-cakipun Semar rembes menipun betane wit lahir ngaten Ndara. Rambut putih niku nggih pun adat lupiyo nek rambut ireng niku nggih sanes Semar Den. Garing. Nun. Kok tangan sikilmu ijik teko. Gek gejik apa rambut tambak notoreng. Kena kalau tambah ke dokter pun dibunting buat nih soal nambah nih, Bagong,
Bagong. Nah, munyo Bagong matane ombo lho, munyo. Nah. Munyo Bagong matane ombo ngono, nah. Napa ta, Kang? Hale muni kene kok. Heh? Lewet ket nang ki sing muni kene. Oh, kere. Nah, aku wangsulan mau dudu bentaramu ngono. Udu, Pak. Iki anakmu ki wis mau mega perkara wae. Munyo matane ombo lho. Ora. Yo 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 sing rukun. Kene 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 kene. Kene. Mau tulungane ndap. Kene. Ayo lungguh kene. Cedak, cedak. Eh, sowan karo juragane kok biayaan kaya ngono. Wo Semar Kareng Pit. Timbali Bapak. Lampak. Kandhane. Nggih. Wo aja celelekan kowe. Lho. Iso. Iso lungguh ora? Iso. Ya lungguh, lungguh, lungguh. Sing muni mo sapa? Ayo. Aku tak lungguh. Wo Semar. Rasa aku tak lungguh kok. Waduh. Ngapunten. Ngopo? Tak apa-apa. Eh, lungguh. Lungguh, lungguh. Wis, lungguh meneng. Ruhaniro, wo Semar Gareng Petro. Nggih. Nggih, Ndaran. Tak kanthi ndherekake lakuku. Sejatine aku arsa tumujune Satrian Madukara awit saksuwene anggonku mapan ana ing pertapan Dedher Penyu pepasan kuncung nganti aku durung mangerteni sapa kang ngukir jiwaragaku ya sedharmaku oh. Awit saka adrenging rasaku kepengin mangerteni lan suwita ana ing ngarsane satriya panengahing Pandhawa ya Raden Janaka mulo jeneng sira tak kanthi ananging aku durung mangerteni ana ngendi papan dununge kasatriyan Madukara. Eh, bab niku mengke gampil, Den. Menapa sampean sampun pamit ingkang eyang pun Begawan Sugiya ngono. Kok Sugiya? Eh, sapa to? Kok Sugiya? Sidik Murcita. Tumiya. Ah. Salah. Begawan Sidik Warsita. Ah, nggih. Wah, pun pamit dereng. Menapa dipun parengaken to, Den? Sampun sini wis wa Semar. Aku wis jaluk pamit. Oh, dados dipun parengaken ngaten. Iya. Dadi ajeng teng Madukara ngawuh Sudarma. Ya kaya mangkono awit aku wis ngancing dawasa mula. Ana iki aku dikeparengake ngawuh-ngawuh Sudarma. Oh, ngaten, Den. Iki jek adoh lho, Pak. Dokter Penyu teng Madukara menika ora disawetawis tebih. Kula nggih lagi radi kelepian marginipun. Ngene wae, Pak. Ngene. Ngene to, Le. Piye? Sing tak eling-eling ki Madukara. Heeh. Ngetan. Ngetan. Saka Dedher Penyu. Heeh. Metu Klaten. Heeh. Delanggu. Heeh. Tasura. Heeh. Ngene wis tekan Jambakan. Tekan Jambakan, heeh ta. Terus kok takok nang Karangwuni. Wah, ngono to, Le. Dadi ben keblasuk-blasuk. Wah, malah saya. Ora lho, Madukara kok teko Klaten, teko Kartasura iki lho. Madukara. Lah awake dhewe rak ya wis ngerti to wong awake dhewe iki asale saka kono. Dadi ngene, Pak. Engko diaturi pirsa karo mlaku alon-alon ben ora keblasuk. Mengke kalih mlampah, Den. Kula sanjangi medal pundi pun. Ayo yen kaya mangono pacetake laku. Ah, ning anu nyun pangapunten menika ora ning bedhug nembe tengange mboten prayogi nglajengaken lampah, Den. Lerem rumiyin, Den. Langkung sekeca lerem rumiyin. Kene pun gleyong nembe mlampah malih. Alane niku lho. Dasane rada prayogi lerem sawetawis. Monggo, laturi lerem sawetawis. Sarang sungsang kene. Kene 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 kene. Iki Bapak Sila nang kene iki rada keju to le. Lah terus tak golek sing ana gerakane iku ya. Oh, golek sendenan. Rada tuwa rek. Tuwek. Bapak ben leren rada kono. Awake dhewe kene. Aku kono. Nah, Bagong kono, Bagong. Bagong kono. Aku kene, Bagong kono, jaba. Lho malah turu. Turu iki lho. Ya ora apa-apa ding turu. Lah rak ngaso to. Heeh, turu turu turu. Turu. Wis. Kiyawane rak mergo sumuk to, Pak?
Wah ya tole. Ngantuk ora apa-apa. Nyu tekan kene iki sawetara adoh. Leren. Angine midhit. Noh, kole. Awane ngantuk apa, Pak? Ya pancen rada mbeyuyut. Bapak ben sare. Awane. Awake dhewe tunggu. Tunggu gentenan. Ayo no. Gantian. Heeh. Engko nek wis bapak wungu, heeh. Awake dhewe genti gletak. Gletak. Ngono. Dadi nek sing jaga. Iya. Wong ora ngerti iki nek nggih. Gone iki kaya ngene kok. Pak. Apa to le? Ngliliro, Pak. Bapak ki sare aja mbrebeki. Ora perkara, Pak. Burimu, aku cek sayang kowe lho, Pak. Burimu. Burimu, Pak. Iki apa to le? Pak. Pak, ayo ditulungi Bapak. Gerayak, gerayak iki ora to le. Pak, rada rene, Pak. Iya. Loh, toleh.